niki Semar gawean sampeyan. Lho, nggih. Orang ngira saking sampeyan iso Pujaga Semar bareng. Malah kata sangat tengen yo gawe gambar Semar. Ono sing lae putih, ono sing lae ijo. Mari tak gembleng nire. Oh. Pon kenderin kota. Ngomong-ngomongan oleh Semar kula. Oh, nonton. Semar. Kula Plemban. Wis jajan aku tak takon. Kowe tak Pujaga njur tak nggo gawe srana ngembut pusaka kagungan anak Prabu Bathara Kresna. Jajan aku tak takon oleh gawe apa ora. Pengertulipun Plemban saged angsal damel. Puspita Wijayasuma pun tentanganku. Kowe oleh gawe iki Plemban anak ora. Bejo kemayan sumati jagat raya. Malah sulo. Boten jane sampean ndak reka-reka gawe Semar nyebut pusaka iki dasare. Lho. Kenapa sampean ora ngerti? Kula niku nek dipodhak kaya anak Prabu Duryudana, panggenipun badhe nyuwun wahyu kandhang Eka Jati. Nggih. Mongko wahyu Eka Jati niku dipinta kaliyan Abimanyu. Lah niki mangke lak kula ajeng Rekordaya pecarane Abimanyu tekaning pati. Niku upama kedaden Abimanyu mati. Kembang Wijaya Kusuma kok ora ngumpulno ora ana gunane. Oh, ngaten iki. Sampeyan goblok banget. Mbok yo mikir ta sampeyan. Lagi kok dijak bukan. Arep ora dijak bukan nek wong ki ngerti kok apa lakring semu kudune ngerti. Ditulis. Nek ana yang napa-napa niku mencapai yo dibane. Nyambut gawe. Oke. Kaya apa aku tak meruh kendali kaya ngono. Beli kalkulator sampun Pak. Niki kok jane kok pun deg-degan mergo pancen. Tendoro mati niku. Wonten rawuhe Jinun Mandu. Oh. Dadi anak Prabu Baladewa lek nang kono. Nggih benar. Saiki panjen wong sing murang toto gelar melu kaya maning kula. Kok nek jane batin ora cocok karo denengku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih untungipun Jinun Ndorowatu ora mirsani kanca kasan upama mirsani ora kewenang. Kowe nek bublek iki dilakon kok nek Joko wis maca kudu bali. Widaya kastene sapa sing tak tamani ngaji kudu balik iki bakal kuwalik nalane. Ora ngaten iki matur nuwun saged wilujeng arek ngono kok. Kadare kok rikala semono. Tunggal ing pusaka senjata cakra tumapa ana nganggani kelas Margajaya. Loyang yo Baskara iki mongso yang sipating pol kawan. Baik-baik ora tokok catu guru.
mangsa Budawa mergo iki musuh iku sak ora-orane musuh wong Digdaya wong Wastika. Simun Ndorowati ku ora digawe gampang kok lho pancen lagi pas apese iso apus-apus lono. Ning tenan becik ketitik ana ketara uripe manungsa nang alam donya iki mung cakra mandiri. Aja bungah nek dek ning dhuwur diparingi slamet. Ning kala mangsane wektu windak kaya ngene sok kok diwales mburi. Ora klemungan. Wong kakang Negna bakal oleh pengalembono diancam nopo piwales atene aku arepe dadi ponokawan iki saking raja iki karo Pendhita Durna sing pokok lek duit tipis awake dhewe biasa kaku-kaku terus kudu melu kono melu sapa-sapa anggere kira-kira nyukupi kebutuhan awake dhewe dilo ayo koyo mau iki Pendhita Digdaya Pendhita suci apa Durna suci nek suci nek ndek bojo jaran iyo aja cumetan kok iso dibojo jaran kok iso dibojo jaran ya ngerti ta sejarah Pendhita Durna cerita ngono soro sirahe kok Durna iso dibojo jaran piye iki jane biyen tak wong jane bagus jane biyen kok saiki yo kaya Raden Sungga ning mergo arep bagus kaya ngopo nek cok pelanggan paugeran nerak marang prangatan sok dilehke karo sing maha kuwasa dadi kaya Durna iki biyen lah bagus anake ratu saka Mantasane jenenge Baratmadya Prabu Baratmadya Barat Tiangir Madya Tengah dadi kaya anak untut jane rasane lah kok iso dadi bojo jaran ya tak ngene dhek jane dadi ratu ning omah kok dadi nggih karo wong tuane iki ora bekti merengkel dipringgake becik ora gelem mung duwe rasa umah mergo dikasih dari sing luwih aku ning tanah Jawa wong tanah Jawa bakal tak telungke aku sak orane sing ning tanah Jawa dadi pendhita ki derajate dhuwur pendhita tinggal ratu muni ngono ya bisa ngakon ratu ki nimbah pendhita digunakake dening ratu maksud aku ingin ora jalan-jalan dadi pendhita sing ampuh akeh muridku aten tanah Jawa dilarang kepalang segoro maka Durna ki ora iso nglangi bingung yo ning kono sesambat duh Gusti paringana dedamel sapa sing iso nulungi aku nek lanang tak aku sedulur Sinara Wedi nek wedok tak pek bojo ora muni sapa mung apa wae ngono yo ana jaran teko jaran beda anak kono terus tanggap ing semu jaran iku ndodok ning ngarepe Durna ya kudu sago paling sumpah kaya ngono watak Durna rasa dadak dikanan rasa dadak dipokon cringkring ning gegere jaran digawa mabur wong jaran sembrani tenang tekan dhuwur mergo saka suwene mabur dilalah pas tengah wengi angine bantere ra jamak-jamak Durna saya mengkarak awake buntute jaran saya kipak-kipik nang kono terus ngrungket gegere jaran ning mergo gegawa saka bon ta gegere jaran iki diruket karo Durna lunyu ngrucut bokong wedok pas bokong jaran lan kok kanyono tekene Durna mak kruwel ngono lah mulai biasa Durna wis ngajar menungso ya ta gambuh rasane karo jaran anak-anak asa tama
iki mulai pasata wis senajan to awake menungso rai menungso ning tracake tracak jaran kuwi digambare kok mbakku dikirimi tak busak nek maca bukune ana ning nggonku bilong kurang Mbak masih Mbak apa golek guru reko-reko angger trigi sawase oh ponakan ra genah kocapot jumangkah moto Mas sang pinarwasa kumrekut maguting ayuda Paman Durna nggih lajeng takon apa sampeyan sing damel Kakang Semar Badrana mboten badhe teten aling-aling mboten ajeng aling-aling teten kula sing Semar yen ngaten sing lembat Puspita Wijaksuma sampeyan nggih lajeng dasaripun menapa lho kula niku lagi kawan kalaken lagi anak Prabu Duryudana supados nyun nampil Puspita Wijaksuma kinayasrana gayuh payu eka jati kang rai sing ngomongan kula anak Prabu Duryudana mongko anak Prabu Baladewa niku lak jane rombongan Kurawa ning menangan apa tekan Ndata kok mlincur mateng Ndarawati mboten sabiyantu dhateng para Kurawa sekimah dereng nate nampi aturipun Yayi Prabu Duryudana kang nganti ya api-api ra ngerti kuwi ana sak omah kok ora ngerti kek wong-wong itu ngerti kok padha di sak omah ora denger niku paling api-api ora ngerti ning doyan kok paling kok ngerti batin-batin sampeyan nyambute gawe paling lamis kok lamis padha-padha rombongan ning kepala Mas Regep Durna Gati niku sampeyan nggih mboten sampeyan kok ngoten mawon yen paling badhe ngersakaken Puspita Wijaksuma dipun kunduraken nggih rembagan sae-sae rak saged sapa apa kaya nganti lagane wong Ndarawati ditembung wis ora oleh kok nganggo cara dak pusing ngene iki yen ngaten sampeyan ngremaken perningal padha monggo mawon monggo mawon cengkok seneng ngremake mripat aku mripate mendono ora nyambut gawe padha apik sing kono kula jaluk Puspita Wijaksuma Walensa lho yen ngaten sampeyan kuwi sering pendhita sing ora kro sinembah ora kro sinudarsana monggo mawon amit-amit sewu aku numpak apa numpak kro tak jaluk Kembang Wijaksuma Walensa penyakit keparat ora patut ora ngrungke Puspita Wijaksuma lakon ana pendhita ganting dadyau mamah kuping
kumpulan sapa kala tanpa rupa aku putra siswani ibu Bathari Durga Ratu Parangkupita Wirangga Dewa Baladewa ayo aja maju nggo cita pancen wani kerubutan sak wadya balang muni kepiye lambimu muni kepiye orang dhewe dan kuwi wong saka pasetran sabyantu karo wit dupahi apa wis rasa grebuk bapak sing pokok Baladewa iso nggo Puspita Wijayasuwa iso ngalahke ratu saka Parangkupita ora miyet dupak itu doyan mangan daginge wong. Gumun kok ora ompong-ompong. Mangane wong pirang-pirang. Aja takon basa ramiyat glandeng. Patene piringan Cilaka Duncik Baladewa nggawa senjata nenggala malah gantengan Baladewa saka wetan kowe balik ngulon menyang tengelku anek Baladewa napa kakemu kirek wis Baladewa kenambune kok ngelok Baladewa. Kita iki nggawa senjata nenggala. Kemu ki mangan balung. Tak busak malah dilatih borok kuwe. Asu. Kowe asal ora. Kantorke
boten mandura kepaten. Kiwasan Kakang Mandano. Terus pundi Yayi? Sasalipun kula jangka menawi namung nganteping tangan kula mboten badhe kuwaganen. Nanging nata mandura kagem pusaka ing bayan dereng ngantos dipun tamakaken namung dipun undhuh wonten panganipun tumanduk dhateng jiwa raga kula. Upami eta mboten pinter belajar kok pejak urip palugun.